Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'da. Marsudi ngreh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Wonten ngarsa para priyagung, para sepuh bini sepuh ingkang tansah binetenan. Segeng tamu kagung sarta putri minggahipun para tamu ingkang sinedahan. Langgung-langgung pariyagung Bapak Kadus Sunaraja Ibu Catur Sri Setyawati ingkang satu winanding pakurmatan. Para kadang sutresna pametri budaya tinuhung pariyagung wonten padukuhan Gedangan Kidul Desa Kaliwulu. Mandhapipun kadang taruna muda-mudi ingkang estu mugi rinten dalu tansah winengku rahayu suka basuki. Marwakane atur sumangga nuwun sami sesarengan manengku pujung luhuraken asma dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih wisaki nugra ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya tuwin kula satemah wonten ing kalodhan siang menika sampun kepareng hamba barhing kawilujengan. Nuju arep piniji Surya Candra yang warsa kang pinanci katiti mangsa dinten Minggu Legi wetah Surya kaping 19 wulan Januari warsa kalih wis langkung Masehi keparengipun Bapak Suwarto Ibu tumining kang pidalem wonten ing padukuhan Gedangan Kidul RT kalih RW 8 Desa Kaliwulu Kecamatan Kebak Kramat Kabupaten Karanganyar. Nedya kepareng netepi jejering Sudarmo ngentas pitulus embayang kari siwiestrenipun ing sesilih Warayu Ferry Adik Mawarni sarjana hukum ingkang kepareng badhe sumedya jinatukrama dening Bagus Jonathan Oscar Pradana sarjana teknik putra kagung Bapak Kadus Sunaraja Ibu Catur Sri Setyawati mijil saking padukuhan Gedangan Kidul RT Sunggal RW 8 Desa Kaliwulu Kecamatan Kebak Kramat Kabupaten Karanganyar. Wonten saking keparengipun Bapak Suwarto Ibu tumini bilih panganten sarimbit kepareng badhe kawiwaha kawisuda pangkinut adat Widiwidana ingkang maksih mekarang rembaka wonten ing padukuhan Gedangan Kidul. Dene astu kanthi andhaping raos Bapak Suwarto sarimbit ngarsa para tamu sadarum keparengipun nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi anggenipun ngajeng karya netepi jejering Sudarmo. Bapak Suwarto Ibu tumini siang kalenggan menika para madolan wusana sedaya lumadring tata cara kelampan manggih yuwana kalis ing rupeda dereng sambikala. Sasaking keparengipun inggih ngajeng karya kula kapitedan sinaraya mangka jejering pambiwara ingkang kepareng badhe mbiwaraken lampa-lampahing tata cerupa cara pahargika sampun dirancang dening pangarsaning barigyen miwagut keluarga Bapak Suwarto sarimbit biwaraning tata cara sepisan mboyong pengantin putri angka kalih pamethu ing panganten kagung kapurwakan pambedhol ing sekarmayang sakembaran sembodo panganten kagung kakanthi manjing madyan ing sastra barigyen tumuli nindakaken lumadering tata cara pangandika pasrah sarta panampiring panganten kagung. Tata cara ingkang ketiga niki tata cara upacara adat Widiwidana panggih penganten sekaliyan. Kalajengaken lumadering tata cara upacara adat linangkung krobongan. Ngajarani rawuh bisana sakadang biwaraning tata cara angka sekawan. Tumuli biwaraning tata cara angka gangsal. Lepas lajang kalajengaken sungkem pangabekten panganten sarimbit katur rama sarta ibu kekalih-kalihipun perangan tata cara angka 6. Tumuli tata cara ingkang angka 7 atur mangayu bagya yuwana satur panunambalan saking keparengipun ing hameng ugati sarimbit tumanduk para tamu sadaru
kalajenging lumadring tata cara pada pakromatan pada pangeston miwah pada kulawarga. Tumuli tata cara ing angka 8 purnaning bahagian. Tengoreng mangke purnaning bahagian bilih panganten sarimbit daya-daya kakanthi jengkar. Saking kursi ning Bali winangkun tumuju wonten sungapaning bahagian. Jinajaran Rama sarta ibu kekali-kalipun sapa hamong rawuh kakung sarta putri tondo Cina sungkurmat punduring wartamu sinartan jejawat asta. Para ingkang sami rawuh. Mekaten lan semanten pratelan urut reroncaning tata cara upacara bahagian badhe wisudaning panganten sarimbit kamengku. Bapa Suwaradaipun Ibu Tumini sehingga sampun nyangsang dening pangarasaning bahagian miyakutra keluarga bilih boten wonten ewah-ewahan. Kula monggo pambira ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh saha wilujeng pepanggihan. Monggo cerantos lumadring tata cara ingkang kawitan. Para ingkang sami rawuh kula dherek kadherekan kanthi martika bekali sumiyarsaken. Lelipur saking kadadang Sri Paguyuban Karawitan Jawi Mudha Laras Gong Pijilan. Mijil saking laladan Pijilan Jambanan Sidoarjo Seragen Arsi monggo pangarsa kadang blos Waraka Mas Fatur Rahman. Nuwun matur nuwun.